pripun, Mbak? Luar biasa. Wingi bar ditangkep wong Ketawang iki pindah ning Ngembe. Ngembe. Alhamdulillah ya Nduk ya, matur sembah nuwun kanggo dulur-dulur Ngembe sak kukuban, Desa Dukuh Mulya. Muga-muga pinaringan slamet raharja, kalis ing samikala, murah sandang murah pangan gemah ripah loh jinawe. Amin. Muga-muga rakyate padha pinaringan ayem tentrem ya Nduk ya. Amin. Delok ana Dek, apa sayang oh ana tamu. Lagune apa yuk? Lagune Oke. Iku Mbak Yuku sing biyen kae. Oke sayang. Besti ya Mbak. Besti. Oh iya Dek. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Mbak Pesek dan kawan-kawan yang cantik. Minta lagu pengharapan spesial khusus cucu tersayang Mas Sandy dan Dek Alin yang ada di Kalimantan. Ya, terima kasih. Lagunya pengharapan. Dari Yik Glompong Ngembe. Yik Glompong iki sing endi Yik Glompong? RT 6 RW setunggal. Minta lagu Reok Ponorogo sambel kemangi kalih liwong nggih matur suwun. Heeh. Ana meneh nduk tanganmu kok berdarah-darah. Ya nek kae yo engkek ngono ning Ngembe aku pitekan kok malah tekan dindi. Ngerti yo ngono mang tak gawakno no drop kowe. Lho lha apa kok nganggo no drop, Mbak? Dicet karo no drop. Ben awet tahan tidak luntur anti bocor ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak-mbak yang cantik, minta lagunya dong. Iya, boleh. Tambal ban. Sak tukang tambale. Ora ana lho, nek bakule ban ana ning kene, Mbak ya. Ayo tukang tambal ban, sak tukang tambal bane. Kalih iming-iming dari Mbah Darso sekeluarga nggih, Mbah Darso. Sugeng siang, sugeng sonten nggih Mbah nggih matur sembah nuwun. Nah, engko diaturi siji-siji. Nggih, Mbak. Cah Ngembe tokno sik, Nduk. Oh nggih. Ya. Mbak niki nggih sugeng rawuh kunjuk dumateng Pak Carik nika lho, Mbak. Pak Carik nggih, monggo sugeng rawuhipun, Pak. Monggo merapat, Pak. Mau Nduk rombongan ibu-ibu gaul dari Desa Ngembe minta lagu Jangkrik Genggong DJ. Ayo Sin, Jangkrik Genggong di DJ-no. Pesenane lagu kok aneh-aneh. Ket biyen nganti saiki kok ya tetep pancek kaya Nduk ya. Ya muga-muga tetep nyedulur dadi siji anak ya. Mbak. Ayo Mbak Resti nyanyi dhisik kene. Ya. Ngene iki lho lah ya Allah, bocah Ngembe nek ana sing ngene barang lah ya. Ngono kok kowe ndek ngenane sekolah ngentekno dhuwit lah apa? Ndek men sekolah lah langsung ngetoprak dak malah wis entuk dhuwit beruh kowe aduh. Ngomong ati Resti. Iki piye, Nduk? Ndi mamae? Alah. Sakbenere ayu mboke ya. Ayu mboke. Mung kalah tahun saiki taune 2000 awe. Mboke ayune kan biyen, Nduk. Tahun 2000. Pas tahun 2000 pas. Ya monggo pun aturi lagune apa Cahayu? Dikasih pengharapan, Mbak. Pengharapan buat oke. Mas Sandy. Buat Mas Sandy yang di Kalimantan ya, Nak ya. Oke. Langsung aja bersama siswa budaya Seto Audio, langsung aja dikasih sumangga. Jawara Production. Yuk. Ngajani
terima kasih. Matur suwun Bu, berkah barokah. Amin. Ya. Salam buat Mas Hendy di Kalimantan. Iya, salam buat Mas Hendy yang di Kalimantan. Kamerane ning kono lho, ning kono. Oh iya. Oke, PC iki. Halo Mas Hendy. Biasanya Resti kemanya orang ngene iku kok ya, Mbak. Iya, biasanya tenan. Ngene. Iki kok ora pateo iki. Oh iya, wis ora apa-apa, Nduk. Mbak, Apa, awake Nduk? dhewe kayak Miss Universe. Apa? Miss ngene Kok ka lho. pikir-pikir malah kaya pasar ngaleh kok, Dik. Kok iso? Sabun ono. Duwe ono. Kurang molto karo sabun Tak kandhani. Pripun? Dikeki mut-mutan barang. Bisa mut-mutan ndak muntuk iku. Lah iki rasa jeruk. Oh iya. Sabun iku. Ora mut-mutan nih. Sabun Harmaji. Ora disponsori ya Mbak. Iki sabun harimau. Harimau. Terima kasih ya Bu ya kaya ngerti nek ketoprak iku lanturan terus. Nah, terus nunut-nunut digawani Sabun sabun. matur nuwun lho. Dadiane Ngerti pol nek ya. umbah-umbah ya nurut-nurut ditukono sabun umbah-umbah. Halah. Bar iki Iki sing dikirimi. kurang siji ya, Nduk. Apa Mbak? Mesin cucine Lah dereng. dereng. Tahun ngarep Mbak. Iya, door Gampang. press. Oke, satu tembang pengarepan minangkani pamundutan sampun katuran ya Cahayu ya. Oh, saiki ganti tambal ban. Tambal diaturi ya. ban, nggih. Permintaan saking Mbah Darso sekeluarga. Oke. Ya, kita tampilkan biduan berikutnya dari Siswa Budaya bersama Anissa Febian. Yuk, tukang tambal ban. Tambal ban sak tukange iki wis positif. Tukangnya siapa Mbak? Lah kowe? Ya Allah, saya ayo ngene jadi tukang tambal. Uga Dik. Ya, mangga Mas. Tukang tambal ban.
Ninggalkan tresnan ya. Sih, matur suwun, Pak. Salam dari Bimatara Jepang. Nggih. Kai salam bahasa Jepang, Dok. Arigato encuk. Alah, alah. Lo ngurang tak Jepang lo. Arimatou Zaiba. Aku dhewe karo. Kayake yo ngono, Mbak. Apa ning artine? Mbak, aku dhewe karo, Dek. Haje. Iya. Iku aja ngono ae, kok ora bahasa Jepang. Lah biasane Jepang ngono kuwi, Mbak. Aku bahasa Jepang sing kecepet iku. Enggak iki ana pamundutan Nggih. ninggal tresnan saking Mbah Kakung kok diaturi ya. Oke, iki diaturi spesial buat ibu-ibu dulu ya, Nak ya. Nggih, sing Sing duwe antusias ya. jangkrik genggong. Mana pasukan jangkrik genggong? Ndi mang wis nganggo rambut Cinderella kok. Nganggo rambut Cinderella. Ayo Oh, maju iya. ya, Tante. Maju ah, Mak. Kene lho. Ini spesial lho, Jangkrik Mak. genggong lho. Ya ya. Jeno anu Mas. Ayo spesial buat ibu-ibu mana pasukan jangkrik genggong. Ayo lo, iki. Ayo lo, ayo lo. Ayo. Nyekel jangkrik ya, Dok. Ayo, Mbak. Goyang bersama siswa budaya. Suno Audio. Jawara Production. Iki lo barangnya. Alah iya, Mbak. Nembe bergoyang asik kok. Oh, bendal kali mewumu. Ajar kenal karo aku. Lele mati dikako. Kepo nganggo walesane. Suwi ora bedo. Ati sido remuk. Kepethuk mung suarane. Ya jangkrik genggong, jangkrik genggong, luwih becik omong kosong. Maju semuanya, maju dong. Siswa budaya bergoyang, enak musiknya, asik goyang ngecot.
genggong. Jebule nyekel jangkrik puwe no ya, Mbak. Nyekel jangkrik nek dicekel wong berah niki genah. Angger jangkrik, Iku genggong. Kan sahur-sahuran, saut-sautan ya, Dik ya. puwe enak tenan. Apa Mbak Resti? Oh, iya. Ngono ya ngono, Nduk. Kowe sing golek dhuwit, mboke ben joget. Aja. Aja nek Wong kono kowe iki ae. bar iki langsung mulai oleh kok. Aja. Oleh nek bar taman. Nek wis bar mulai lah. Ya wis ngono mulai lah dirak tangga mulai lah. Mamam parani. Wis go Mas 10.000 lah ngono. Kekenan. Aja, Dik. Bayaran lagi nggo pajar kok. Piye? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Oh, iya. Anak-anak. Anak apa teh ye? Oke. Wis pokoke muni-muni. Wes go dhewean wong ning desane dhewe ngejak kanca. Wis ora apa-apa. Sing kemenyek kaya biasane ngono lho. Iya Mas diaturi langkung rumiyin. Ayang-ayang. Ras kowe diamuki do mulai aja. Aja, Mak. Ben mergawe sik, kok nek bar gawean jak mulai wis ngono mbok rak sak tanggam ya oleh tekan omah. Bengi kabeh res. Saking senenge ya, Dek ya. Mbak. Ya Mbak Feni suaranya monggo sayangku. Seta Audio. Jawara Production. Siswa budaya. Ngembe menyala. Yo. Woi.
isih nyawiji. Terima kasih. Sudah berlalu. Wah, Nggih. luar biasa. Meriah sekali ya Mbak. Niki sing nanggap sak dukuhan apa sak RT Bu? Sak RT. Luar biasa. Salut tenan. Luar Jos. biasa. Kompak meriah. Mbah pripun? Podang kuning. Podang kuning ya. Ya. Onje Mbah. Nduk, Mbah njaluk dikudang manuke. Dhisik. Apa Mbah? Kok bar iki terus ninggal katresnan ya Nggih. kanggo Mbah Darso. Ya Mas dipun aturaken podang kuning kagem Mbah sinten asmane Mbah? Onje duet. Nduk paringi mic Mbah arep nyanyi. Monggo. Monggo Mbah. Heeh. Ya podang kuning. Goyang yo. Wis aja munggah Nduk ning kono ae. Aja munggah. Kok langsung mulai. Iya. Siswa budaya. Ayo. Yo. Monggo, Pak.
Mati. Dalem. Oh nggih, mangke Reok Ponorogo ugi diaturi. Mas, diaturi ninggal katresnan ya, permintaan sumangga. Masih ada Reok Ponorogo, terus apa sing durung lho Nduk aja sampai lali ya. Sinarengan ya, engko ya diaturi. Heeh. Ya monggo Mas. Ninggal katresnan. Sapa iki sing ngaturi, Nduk? Mbak Arni.
Lanjut, odo terus Dok. Iya. Loh. Matur suwun, Mbak. Terima kasih Mbak. Wah, luar biasa. Oke sayangku, permintaan Nggih. saking Pak Cari yang punya pupu Pupu Sinelongso Sinelongso. sing kepengin duet mawut. Duet mawet bersama penyonyo. Biduan sing keres tampilna Sing Dek. keres, Mbak. Monggo sing pinggir pisan Monggo, Pak Cari. Erwin. Nggih mriki. Iki Onje Pak. duet karo Mas Nadib ya. Cek 1 2 Sir. Siswa budaya. 1 2 Kowe ninggal ke aku lali ro wong liya apa kesalahan saiki wis beda kaya lumut ning pinggir segara. Apa iki sakenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe. Paribasan gawe lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Siswa budaya derek Pangayu Bagyo dukuh genetan dalem Pak Cari baju entahipun Bu Sutarmi almarhum Bu Cari Mbak Sutari. Sliramu beda ati beda labe. Paribasan rangge lintang ing angkara kowe tega gawe lara marang tresno. Asik.
atiku. Iya mas. Sah. Oke. Apa iki sakenane takdirku sing jawabe liramu beda ati beda labe. Apa iki sakenane takdirku sing jawabe liramu beda ati beda labe. Gawe lara marang tresno. Cek lo. Oke. Ayo. Gini lah kok mati urip iku ah. Tangane iku, Mbak. Ya wis cekel dhewe nek ngono lah. Ora apa-apa wis cekel dhewe BWM dhewe ya. Duet yo. Oke, dilanjut kembali ya nak ya iki mau wis diaturke satu tembang pupuse nelongso kagem Bapak Carik matur suwun nggih Pak nggih. Heeh kangge menghibur dulur-dulur ngembe. RT pinten, Bu? RT 2. 6, RT 6 ya luar biasa. Kompak selalu berkah barokah rezekine ya nak ya. Dilanjut permintaan Sinarengan bersama Biduan Jogja. Yuk, Resti Gandul. Yuk Mas Sinarengan sumangga. Spesial kanggo sapa iki Cahayu? Kasih
terakhir salam perpisahan KB ya nak ya. Spesial permintaan dari Bapak Panitia, ibu-ibu semuanya yang punya reok Ponorogo. Niki satu lagu sampun terus mangke dalu pun lajengaken nggih Ibu nggih. Ya reok Ponorogo tembang terakhir kagem sedaya para pamirsa, monggo yang dibawakan biduan berikutnya bersama Mbak Santi. Oke, Santi, Vano. Ndak reokan. Ayo yuk reokan. Ayo yuk reokan, reokan. Jumlah bunyi kendang, ada juga suara gamelan. Enang iklan ada di tengah lapangan. Seorang penonton bengi bundaran. Apa sebenarnya hiburan dari riak asli dari Ponorogo. Ayo Mbak Mia. Yuk. Ya, yuk Mbak Arni. Yuk Mbak Renita. Nih manjakan nih. Loh. Iya. Anissa. Kok malah sirai? Iya. Ayo dilanjut Mas. Ada juga suara
Mbak tutukno terus. Lanjut ya terus. Ayo terus nduk cepet gelis nek ngodot cepet sithik Pi ayo Pi cepet Pi. Nah, ayo cepet Mbak ayo. Ayo, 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 ayo. Kayak balapan Melayu. Ayo, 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 terus, terus, terus. Terima kasih, Uri. Wong sak entuk 2000. Lho, kowe mau ndok engko imboi. Engko dimboi kabeh aja kuwatir. Heeh, engko imboi kabeh. Apa senajan to mung 2000 tak syukur. Kowe nek 2000 kondo-kondo nek 150 tak meneng ae. Kowe. Ngono. Iya. Mbak Yu. Walah, nek kondo kangen jane iki wis kangen banget lho Mbak Yu. Wong wis pirang-pirang bulan, pirang-pirang tahun ra tau muleh. Mestine wae iki yo kangen. Yo sambat lho, duitku entek. Nah, sampeyan nek perkara duit ki ora usah kuwatir. Iki ra ono kuwi oleh. Aja dipikir. Sesuk golek ning Bank Mekar. Aku ki gak rondo ando. Ala wong rondo mbok pikir. Wong rondo kancane ya akeh ora sampean tok Mbak Yu. Ayo. Kok rondo-rondo sugih sawahe onggo tanahe onggo kok ya. Yo, sapa iki? Anakmu nduk. Anakmu kok semono gedene? Ya Allah. Prabu Kresna. Ayo. Bapak Bali ki nggawa simbok anyar. Simbok anyar. Wonge malah ayu sugih. Klambine nduk klambine. Wah blereni wong. Tak tencep horot. Iya iki Bayu. Tuh. Wah. Bapak itu. Nendra praja ning Seribu Pancala. Praja ning Seribu Bapak, mbok ngesakno Bapak. Ya bener, ora tau mulai sikile nek umat ora iso mlaku lho, Mbok. Aku angger ngene iki ya. Piye, Kang? Ketoke aku ora linggih to.
Ning ngadeg. Oh, sampean iku lho, Pak. Sampeyan inggih Sing ngadeg niku napane, Pak? Sing ngadeg apane? Sampean iki lho. Lho ora ngonten lho Kakang. Keberkan bokonge kula ora apa-apa, barang keberkan wong loro. Lah iki semut jare. Ngene lho. Wedi ya. Sarini Cek Rukaya. Si Kakang. Mbak Yu Branjo. Ya wis, Din. Momo aja hati-hati ya. Iki tenane sesembahanmu lho. Semban. Iki panjenengane Kanjeng Ratu Retno Jinoli. Lho, Kadang dalem Sultan Agung Anyaprakusuma ing Mataram. Kanjeng Ratu. Iya. Sampe kuwi nek ana perkara dirembuk, aja gusak-gusu, satemah bakal kesluru, ya. Mesti wae iki ya nesu to, Kang. Sampeyan ki suwe ra tau bali. Sampeyan ning omah ya wis duwe bojo loro. Lah iki mau momok ki bali malah kandha yen sampeyan ki duwe bojo meneh. Ngono ya bener. Ning ra kowe durung ngerti lariane lelakon. Piye ceritane? Biyen Kanjeng Ratu Retno Jinoli kuwi nandhang leloro. Merga kena diarani wanita bau lawean. Utawa ula luweng, kala luweng. Apa kuwi, Kang? Uger dirabi wong lanang mesti mati. Sing kakung mati. Arepa dirabi bola-bali mesti mati. Merga ragane disusupi siluman naga. Naga Dari kuwa. wong, Pak. Pak. Sampeyan iki lho. Ora nyilah lalas. Sandal kondi, Pak? Sampeyan kok tau sandal apik kondi? Ya wong Mataram iki ra ya ana bakul rasa Sampeyan kok sandal iki rasa lho, Pak. Iki hadiahe Yayi Sultan. Ayo kok. Kanjeng Sultan lho. Atri-atri Kanjeng Sultan ki ra ngagem slop. Payah udan limeng klothok. Lah iki arep ditinggal aku go Oh, hemat. sampeyan leles, Pak. Yo tak dandani. Sampeyan lumati. Aku ra yo ngiras jengkel. Ora wong wadon tok sing lumati. Lho, Kakang. Sarwono iku bisa jariko. Niku rek sarwon. Wis to. Sampe bisa. Iki terus aku budidaya tak tambani siluman sing nyusup ning ragane Kanjenge Ratu Jinoli bisa ya. Terus Mula njur aku diganjar. Aku ya wis momo kipo-kipo. tenang. Nek ora tak tampa Ya ngono kaya ngene kok ora ditampa. arep kendhat. Lah eman-eman to. Sedulur ngapusi. Mergo aku nate duwe sesanti. Aja nganti ana wong wedok ning donya iki do nganggur. Lah iki nganggur iki nganggur kabeh lho iki. Lah kuwi lah santrik mentrik. Iku ya batur-batur mung Nyocoke kabeh. tulang rusuk. Ah, ngono lho. Jroning suka kudu eling. Terus ya, Pak. Tegandi. Pak, sampeyan saiki wis sugih ya, Pak? Ya ora sugih ngono le. Ning ya cukup. Duit. Saiki kowe njaluk apa tak ujo. Tenan lho, Pak. Aku kepengin Njaluk Sinta apa Resti. sampeyan ning kula kok njaluk kok wong wedok lho. Piye lho sing Apa bisa. apa le? Apa napa? Iki ya wis dewasa. Kowe nek njaluk nopi gedhe kangemem. Tapi sapa lho, Pak? Jekle. Kuwi awake, Pak. Gedene. Awake lemu. Cilik. Lho cilik anopi kok. Oh, iya nopi. Sing Resti ae Resti kene edak kok Piye piye ana apa? Pak, aku kepengin iku Pak duwe kebo, Pak. Oh, kepengin ningon-ningon. Bu. Aku pengen mergawe. Karo mangkang. Nah, Ben umpama tergolo. umpama sampean tukokno kebo, aku tak nyambut gawe lho. Apa kuwi iso ngarit? Iso. Ngarit rekoso lho. Rekoso ora apa-apa, Pak, panas lawan. Nek wektu rendeng iso ana udan, akeh suket. Nek wayah ketiga ngerak ora ana pakan le. Wah, leles dami garing kok, Pak. Yo saking kebune. Lah ora sandal
Sampeyan dia mau leles sandal, udah leles Kebu banget. iki ora jenenge panganane. leles. Dami garing iki ora pakanane kebu. Kenapa? Pakanane Nyai Branju. Sampeyan iku lho. Ajake apa? Oh niki Mbak Yune sampeyan dhewe lho. Ya wis, saiki ayo do golek kebu. Mengko tak tukokno siji apa loro sak seneng. Siji ae apa? Ngono ya. Siji nek sing gedhe. Wis ayo ndak budal mumpung. Pak.